uga ora nyono. Melu kapi gawe urip mulya. Aku ora ngironduk uga ora nyono. Kapi pancen nyoto gawe urip sentosa. Gemeter bareng saiki melu kape tambah swoger. Yen kae turung kape awak ra rasa, bareng saiki melu kape tambah prakoso. Jokowi ning programe pemerintah sing iso gawe keluarga dadi mulya, anak marto kawin karo lembaga apa? Mula kowe iki sekolah sing pinter. Aku ora ngirondo uga ora nyono. Melu kape gawe urip mulya. Aku ora ngirondo uga ora nyono. Kape pancen nyoto gawe urip sentosa. Pancen panjo mas ya ora nyono. Programe kape gawe urip tinata. Ora ngira mas ya ora nyono. Awak gemeter bareng saiki melu kape tambah swager. Yen kae turung kape awak ra rasa, bareng saiki melu kape tambah prakoso.